Halo lor, Buli saiki arep nggawe kripik pisang tanduk. Saene niki lor gedine lor. Pisang tanduk, Buli. Heeh, pisang tanduk tinggi kripik teh persiapan lebaran lor. Ini nek Buli jenenge pisang tanduk. Lek tinggi kripik jam top lor. Ayo lor, malu Buli gawe kripik lor. Oh, delokan ki, delokan saene niki lho, pisang tanduk. Biuh. Digedhe nduk, kok niki nduk. Lah iya. Delokan lor. Oh, lor, delokan lor, muarep lor. Saiki donceki. Apa kudu nganggo kita pisang tanduk to lek nggawe keripik iki? Ora, sak duwene lor. Oke. Pisang kepok kena, pisang tanduk kena, pisang kayu kena. Lor, boleh arep nggawe bumbune kripik pisang, bawang putih karo garam tok. Arek ngono kok duwe masako. Diulek entah berarti ya. Dilek entah ngene iki. Ngene iki ae. Ala bukli iki dikai banyu lor. Kok lek ngecure lek sik kripik meh mateng ngono kae lor. Dicurne ning gedange sing digoreng. Berarti pasek ning wajan. Pas ning wajan. Lor, bukli lek goreng kripik pisang dipasrah ning ndure minyak ngene lor. Nah garing lor, iki terus dikai nganu bumbune iki. Gak sakeh kayak sak sendok ini. Iki rada garing baru dileboni bumbu. Kok bene gurih. Lor, matang. Jam meringin. Lor, ki men riyane tambah rame lor, tak tambahi jajan kembang goyang. Saiki bular nggih adonan. Gulane iki 400 lor. 400 gram. 4 gram. Terus ndoke 6 lor. Iki diaduk ngene lor. Bulik soalnya gak duwe nganuan kalau lor apa? Sing ngaduk ngono gak duwe. Dadi ki entong lor sing ngaduk lor. Gak apa-apa ya lor ya. Lor ki santene mlebu lor. Santene iku 900 ml lor. Aduk ngene iki lor. Uyahe sak sendok teh lor. Tepung maizena masuk 100 gram. 100 gram. Iki tepung berasnya mlebu lor. 500 gram lor. Jare niki setengah kilo 500 gram nggih. Loh, prayo ket biyen to, Buli. Oh, iya ya. Wah, Buli kok ya pinter eran to lor. Terigu apa teligu to lor niki lor? Terigu, Buli. Terigu 400. 400 gram. Wis dadekne siji niku diaduk sing sampe lumer. Lumer apa lumer? Lumer. Lah, lerune to. Domongi. Kok sore sampean tak wae sing tak erok nduk sampean nduk. Bayu. Pas goreng dipangan ra apa-apa. Ora mung pajangan ya, Buli. Ora, musuh Buli bebas. Los. Ikae wijen sak cukupe lor. Sama seneng akeh apa sithik, Buli? Akeh, men kemledus ngono nggo. Gurih ya? Heeh, gurih wijen iki. Wis goreng kan. Lor, dicelup ning ngene iki lor. Tapi aja sampai ndelep-ndelep. Terus ngene, separuh ngene iki. Lah, mari ngono terus iki dicelup ning minyak kene. Terus krembul ngene iki terus digoyang-goyang lor. Iki kembang goyange cilik no. Heeh, dadi ora kembang goyang iki. Lah apa, Buli? Guying. Kok dhewe ngene iki jan lor. Tapi nek sing bandel lor tunggale lor ora bareng lor. Cepote lor. Buli saiki arep goreng kerupuk. Deloken lor, akeh lor warna-warni lor. Delok apa iki, Buli? Iki enek kerupuk gadong. Aduh. Kerupuk kromo lea ijo. Heeh.
terus intep, Wih, jan. rengginan. Yo, Terus reno iki ya. apa gliti lor, sawi dipepe nek lho, Oh, gliti. gliti Terus jenenge. iki kerupuk pedes sawi. Heeh. Iki kromole abang. Heeh. Iki rambak sapi lor iki lor. Wih, Iki jan. rambak sapi iki. Jajane buli sok kerupuk tok lor. Klinggo kriak Kriuk. Ayo lor. Oke. Goreng kerupuk gadang lor. Nanti boleh bombo-bombo ya. Goreng rengginan lor. Goreng kromole cilik lor. Goreng kerupuk enggak kulit. Iki kerupuk sawi pedes lor. Iki goreng kliti lor. Kliti teko sawi, sawi dikukus terus diirisi dipepe. Ngene sedulur apa lor ngene iki jenenge lor? Lor, boleh karo bapak saiki ngapain jajan? Jajane akeh boleh. Kerupuk tapi lor, Kriuk-kriuk nah. nemen. Iki persiapan riyo sesuk. Taman ngade apa, Be? Iki nganu kromo ijo. Iki jajan khas iki lur. Jajan khas lur. Kerupuk gambir. Oh, kerupuk gambir. Sok ngene ae. Berarti harus enek lor. Wajib ya nek bulik ya. Wajib besok mangan bakso karo kerupuk gambir lor. Wih, mantep ya. Bulik ya. Iya nah. Lenceh. Nah, iki kromo leone lur. Heeh. Nah, Wah, apik ya. apik tenan. Kromo ijo. Lah iki apa iki Iki bulik? usus. Heeh, terus. Kacang bawang. Iki nganu roti jajan biyen lor. Apa iki jenenge? Semprit. Semprit anune garot iki lho. Pati garot. Pati garot. Oh. Iki kemben. Nah, iki ciri khas Kemben nih. ciri khas iki senengane mboke biyen iki Heeh. kemben iki. Wajib ku ya. Ya bulik kudu duwe. Iki Astor pink. Heeh. Wes sampeyan senengane kromole ya Be ya. Kromo ijo, kromo abang. Kok sing kromole abang cilik ada pisan Be. Ya, weh tenan lur. Mantep. Meriah-meriah. Pasti renyah iki lur. Tak bukae lho. Oh, kerupuk apa lho sini? Seblak lho. Ah, kerupuk sebelah sing pedes-pedes. Iya, kriuk pedes iki lho. Iki enek anu, apa iki jenenge? Jeli. Jeli. Oh, jeli sing enak lho. Iki bisa ngene lho, ngene. Ya, wis. Nek komak lho. Dindelok komake Komak iki lho, komak ngene iki. Enak senengane bulik iki komak iki. Gek sik usum ya komak ya ngene ya. Oh, iki diingi wis omah ra ento komak iki. Selangka ya. Iya nih selangka iki komak iki. Oh, manisan asem iki lor. Delok bulik. Asem iki. Iki cerme lor. Ih, Manisan cerme iki. Kromo liya cilik sing abang kuwi. Kromo iki lur, weh meriah tenan lek iki lur. Kosok-kosok lur. heeh terus. Dan renyah tenan iki lur. Ini ki sing lencer kok betah suwi iki kok. Oh, ya. Nah, sing lancar engko ngoyot mboten. Ora boleh sedina ora apa-apa. Nginep ra apa-apa. Ora apa-apa malah demen bulik. Monggo pokoke. Bulik demen ora sedulure do marah. Sesuk lur, Iya, lek Be. dulur kabeh nganjarne babe ibu iki jajane penuh, mulih diamplopi lur. Wih, Ya arek cilik.
Sing gede ninggal amplop. Sing teko engko akeh ya, Be. Oh, ora umum. Lek karene apa, Be? Open house. Oh, apa kuwi jare lah wong desa ora ngerti. Lancar rame lah dek kan ngomong open house, apa to open house iki. Babe bingung ya. Omahe bukaan. Oh, oh. Tak omongi ora tau ditutup lawange. Busuk kuwi, Dik. Oh. Ya iki jajan iki murah meriah. Renyah kabeh lur. Ya, ngene Iya. lagi lho ya. Iya sih ya. Tetep wis jajane akeh. Sik kon mam lur, Lah kon iya. madang. Mulai wae. Balik ninggali amplop lur. Aman to? Be gonggur ya, Be. Gongkur balik ninggali amplop lur. Aman to lur? Ah, Orang ngekei ninggali. Di sana ada apa, Be? Iki nanda iki nanda apa? Matahari iki lho, Nduk. Kembang goyang. tari Kembang goyang. rengginan. Weh, lah kuwi. Rengginan lur. Genge. Oh iki Rengginan lur. alon-alon be, soalnya ruwuhnya banget. Oh, ini ndak renyak engko. Enggak renyek loh. Yang gitu. Lho lur, jangan tenang. Opak gadung. Opak gadung iki lur. Kayak Opak gede-gede ya. Ya. Wah, jan. Mantep lur, tenang lur, aja lali silaturahmi ngene babe. Ha. Iki treyon desa lho. Seneng keput tuh bulik sampean bulik. Wes iki meh. Kembangnya goyang cilik-cilik lur. Sing gawe budi dhewe iki lur. Heeh, to Kembang kae. goyang iki. Heeh, kembang goyang. Cek warnane apik. Ngene kae iki lur-lur endi sing seneng lur? Lek babe iki enek lur. Ndi lek senengane babe ndi? Kabeh ah. Pak. Kabeh lur tenan iki. Babe iki serane nganu ya paite Putra Wali lho. Doyan kabeh lur. Jarang roh komak yang ini ya bulik. Orang misalnya gede enek karo tumbas kok bulik. Terus zaman biyen ki enek meneh apa kae jenenge sing bunder-bunder kae isi kaca. Beduk. Keciput. Kan, si Be. kacang nih. Sanggae. Sanghae. Oh, ya kan. Sanghae. Sanggae. Peh. Sanghae Iki kecil. bulik ning pasar gak entuk. Cantuk. Gak entuk. Gak entuk, gak enek jarene langsung. Lur, jajan ini kan senengane babe mbiyen Heeh. sik cilik-cilik ya lur. 60 tahun yang lalu lur. Piuh. Saiki babe umure 66 lur. Wis tua tuh sampe. Urung. 66 umure tapi babe kan sik nom lur. Heeh. Cek cilik. Cilik lur. Tapi dia nek iso gede, Oh, Dek. ngono lho. Bendak nangin nah. Sik. Pas ora golek sing pasar. Nek ngangge jajan babe arep bulik wis mari. Mm-mm. Iki ngene iki lho. Garek nutupi. Weh jajane jan. Jajane Rowonen. koyo ngene iki lho enake lho. Wes. Jan marem ya. Marem wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku kabeh, babe karo Buklik, selama iki ana salah, luput lan kilap, uga kurang menghibur kangge dulurku kabeh, disepuro ya lur ya. Keluarga besar Kisah Kaira mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir lan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.